Siapa manusane sing bisa mengenal ning dirgama, maka manusia mau bakal selamat ning alam dunia. Karena ngerti benar, apa sih? iya. Ngerti ning angga ungguh. Sopan santun. Sopan santun. Apa wong laka sopan santune, mengko gampang ditempilingin nang wong. Bene. Aduh. Iya. Masalah sopan santun sing dibahas ning sampeyan. Iya. Hari sopan ku priwen. Sopanku. Ya. Sing arane wong sopanku, beli kenalok ususon karo batur, Ya. beli lok apa artinya berbuat blesak karo batur, ake ibadahe, Ya. ake amale. Pun arane wong ngerti ning dirgama. Hari santune Santun. Ya sing arane santun kita kudu sering-sering ngupai karo batur. seuyunan, Seuyunan, bebarengan. Lamun seneng ya bareng, Seneng. lamun blenak ya bareng. Blenak. Kenang apa sampean seneng dewek bae, usul ditinggalaken. Iya Kang. mau. Ki mengundit-undat. Urip kudu seuyunan, Wak. Iya. Aja gendeng cewengan. Aja genjen cewengan. Lamun ngalor bareng ngalore. Karo kula karo sampean. Lamun ngalor. ngidul bareng ngidule. Bareng itu Hari le. sampean ngalor isu ning ngidul si priwen-priwenan. Ya sampean ya aja meneng bae meluan kula nge Beli ngalor. pengen melu sampean. Ya wis arep beli pengen. Buat celot. Tentunya yang sampean wis paham ya, Wak. Ya. Ya mungkin singaran yang cobaan iki duduk kesana kita manusia. Yang dileres. Gusti Allah ya, Wak. Tuh. Cuman isun yakin dan percaya bahwasanya Gusti Allah ora bakal ngupai cobaan yang sebatas kemampuan umatnya. Bener. Yakin lan percaya bahwasanya nok ayu ratna asih bakal ketemu ning tambak. Tapi tetep ajak lalen tugas sing wis disampaikan ning sampean. Ya. Gusti Sultan kang upayi apa kana? Perintah ning sampean. Kongkon tekan ning Semarang. Teman Semarang Iya. minum obat nih kakak sampean. Kongkon tekan ning Semarang tujuannya Ya. ngangkir Adipati Batak Warak. Oh. Sampean Sampai menendogakan ning kula, Wak. itu kasih sampean kapan mengikuti pati adi warung apa kan? Adipati Batak Warak. Oh, patak mau. Aja kaya konon sampean kuwa. Kayak kon. Kula kuweruh bahwasane kaya dene Gusti Batak Warak iku, Wak, wonge pogal. Tandang trengginas. Iya. Ya aja kula dhewe kan. Biasanya kan lemah aku kenang sampean Gusti patakku. Embuga Wak kula mah. Ya pengennya mah bebarengan kelawan sampean keding, Wak. Kalau dinana karo sampean kula mengguripi gak? Singaran pejabat dituntut rasa tanggung jawab. Apa maning lamun diitung ning dina wis kliwat dina. Diitung bulan wis kliwat bulan, Pak. Nggih. Gusti Adipati Warak ora pernah hadir ning Kesultanan Kudus. Kin mana maksud apa sebenarnya? Kang, ya bokap menawa lagi nyandang sakit lan duweni tugas pekerjaan sing ora bisa diwakili nang wong sejen. Ya beli Ora bisa. mantak tadi masalah. Priwe ya, Pak. beli bisa? Bisa. Priwe sampean ya, Pak? Ya sing arane petugas maupun iku lagi sakit maupun anak keperluan sejene ya kudu anak tembusan atau laporan. Wak, sing arane manusia iku anak lalene, Wak. Aja dipapak kaya lu. Awas kana, Wak. Najan manusia rambut pada irengnya tapi pikirannya sejen-sejenan, Wak. Ya justru ning kono. Mulane dan manusia kan sejen. Tadi sampean bebarang membela nih Gusti Patak ini. Jadi itu kayak konon kula mah, Wak. Kok dikit kok. Kin ki aduh pada urusan kalau batur ki. Sumbul ketemu ning tutup ning dinakian. Astagfirullahaladzim. Wah celon. Nyebut be kaya wong Islam. Sampean wong tua. Ya, Ya, wong tuaku jare kawis pernah ngrasakaken yen uyah rasane asin, Asin. yen sabrang rasane pedes. Pedes. Ya, dadi sampean ku sing tuane kudu ngalahi. ya masa iya wong tua kongkon ngalah. Bakal wong tua ora gelem ngalah, langko mati langka sing gotong sampean. Oh. Mau mati-mati sampeanku. Mulane kudu ngalah karo wong nom. Kono lah kasih gotong. Wis kin mengkenen rai. Priwe, Memang Kang? bener ucape wacelot. Iya. Sing ngarane petugas dijaluk tanggung jawab
bonggan kawitan gawe lantaran Oh, bener. Adipati Patakwarak. Nggih. Bulan sekian Mbak. Heeh. Aja sampai kesuwen ya bebarengan tekaning Semarang Mbak. Ngaten. Biangkir Gusti Pati Adi Patakwarak. Ayo Kongkon kula. teka ning Kudus. Setuju kula mah. Onon ya. Lembu bocah kowe koko. Ya priwe bae yen bebarengan, ya kula gaya setuju bae, Wak. Pengen bebarengan bae barangnya mah. Wis ke mana? Sampai aku pengen apa wis balik maning beyo. Wis bawaan kita tuh. Wacelot Kula nun. wong kanda genting tinana pegot. Wong Anda penting pada pegot. Iya. Salah bae. Dudan. Dudu genting, dudu penting pada pegot. Ya maksudnya kanda aku ngecaprak ora ka? Baka kanda wis luwih sing 40 kecap. Iya. Bokat engko mana-mana nang ngecaprak nganda Iya. kena wong. Bener, bener. Mbak, Iya. kone oliye. Dosa. Nah, sakina jangan dikesuwen. Bebarengan, Mbak. Bener. Tekaning Semarang ya. Mangga. Ayo, bebarengan karo isun. Ya, ayo bebarengan. Tuh. Melayu bae. Golong-golong bebarengan Kang Janu dising ditembangi Papai tiara sing bayari Aja lali Kang Jaudi masalah wase Papai tiara kang akseni dijalukan jalali selawase jalali sumure sumur bibaka lali tandurarang pinyula mantek kadeng api kulasi dirunjang bae mangsa burungan dirunjang bae mangsa wandia Kang Januri Papai tiara panitia eman sangaya Prajurit, ayo kita rempek bareng ya. Aja nana sing ketinggal ya. Takil, ayo kita bebarengan ya. Ayo mangga Kang. Winteng tresno jalaran saka kulino wanawadi wano pisan yen sing wani yen sing wanian duweni Papai tiara sing duweni sekarang kiri gambar watu wilan pisan kaya kaca Kang Januri sareng Papai tiara ekdik Papai tiara sanajan mah raga paangga Agung ening pangapunten Kakang. Sekabeh para prajurit-prajurit Semarang wis ngadep ning panjenengan. Bok milih panjenengan duwe gagasan apa? Ngomong karo kula sekabeh para prajurit Kang. Aja selendang sinaloka sampeyan Kang. Mangga Kang Januri sareng Papai tiara sampun lali salawase sekabeh prajurit-prajurit Semarang nggih kula Kang. Wis kumpul kabeh sampun cakilana anak sari anak hampun anak Kang. Wawan anak kabeh Kang. Urut syukur singaran kekompakan ku perlu nggih
Karena apa? Pripun kuno? Tanpa kekompakan beli mungkin kuat raya. Bener. Kang Januri Papai Tiara sampun lali selawase. Toli mengkenen raya. Pripun kuno Kang? Bisane sira dikumpulakan tentune anak musyawarah sepakat. Sing dianti ku mengkonon kulaku Kang. Artikulasi Iya. butuh sekabeh prajurit guru. Langkah maju mundur Semarang Nggih. ning tangane kita. Kang Januri sareng Papai Tiara menghormati. Jare ana peribahasa sing ngucapaken Kang. Apa jakono cakil? Kekuatan tangan adalah jari, Bener. kekuatan pohon adalah akar. Kekuatan pemerintahan Semarang tergantung sampeyan kulalan para prajurit Kang. Bener. Tapi mengkenen cakil. Pripun kuno? Sing dadi unek-unek kek. Iya. Kaya isun kirembes mikiri pemimpin waktu lan minggu-minggu kini. Kang Januri sampun lali ning kulangane. Kaya dene Mas Putra Batak Warak. Iya. Lakaning panggonan, lakaning genae. Iya. Boka, Pak. Sing dadi pemimpin ki, buat duweni tujuan, tinggal ngomong karo rembes. Oh, bener. Kan enak. Iya kuno. Sareng Papai Tiara Edi najan neraken angkang batine masih barengan. Ya jare kah laka wong tua ananeng sampeyan. Bener. Lamun Mas Putra Bimuwarah memiyangan mendiketer glatine. Nah, Apakah kuwening sebelah kidul tah? Apakah lagi dulan karo bebaturan tah? Dadi sampeyan ku melung blenger Kang. ya jelas cakil. Nggih. Sebab apa? Pripun kuno? Jare kita Iya. bakal sengit karo prajurit tinggal ngomong. Oh, Kang. Papai Tiara minangkane sing ngormati. Sareng Kang Januri Gedi minangkane kanyakseni Bapak Panitia Dewek. Sambatining Papai Tiara najanati lalikan ora bisa lali. Direlimpur pikelimpur tanpa lawas masih kelingan. Wah, wah, wah. Joro. Wah. Teman-teman baik. Sepisan. Ribut kaya nang ribut. Bocah kok sing wedange kopi. Ko, utude kopi ning sana durung. Kopi, Iya. kopi mah anak. Heeh. Udude durung. Raini ya ora kewalik dan gemblong. Kewalik-kewalik patake kroak. Anak gau jude wis. Kopi di sing durung. Wedang mau wisata wedang. Wedange anak. Anak Ujude durung. Wali kurang-urangane kuno Kang. kari-kari sing klebet ijo ah. Ndek, Kok kan rokok sabta kulina jalma. Apa? Aja mangap-mangap mampu jigong. karo Satya Satma. Alasan wong stres. Iya. Toli gerokakan krungu beli kita kandak. Ah, ari dirongokaken ya keterlaluan. Akas bare iki. Ari ora dirongokaken ya priben.
Masalah apa, Blong? Ya sampean setiap ngomong dirongaken sampean lagi talil apa? Kayak wong talil kudu dirongoken apa? Mau manuk baik ya. Ya sugak cocote mah. Wah, tak rembet matan. Alasan wong budak. Wah, kok mau urang beteng. Moyok bae. Wis aja memoyok bae kuno Siraki. Mendelik kayak lenggaran. Siraki bisa semene dadi prajurit ning Semarang karena siapa? Karena tapak jasanya Kakang Rembes. Rembes. Rembes apa sekarang? Yang kadang-kadang gak apa misalnya Ngomong sing sopan. Ngomong karo bapak nira sing sopan. sik tampak raine sira. Aduh bocah ki buka-buka aib gini. Aib. Bapak sote ning sor pangku. Nah. Hari ning kene mak Anune mah iya. Anune mah iya lamun dibandingaken kudu dijejeraken ke. Bapakne mah karo anaknya ku beda. Iya. Ya mulus. Iya. Awake mah kuning, anune mah. Ya mung andeng-andenge blek sebadan. Bocah ki terlaluan Siraki. Jemengkonon, Blong. Iya anune mah. Kita kudu ngargain ning seorang Nah. pemimpin. Bener teh. Ari ora dihargai bahaya. Bahaya. Apa maning kian duwe rencana. Wis wong sugih keceluke. Sugih. Coba sampean sing sebagai anaknya melu beli Melu priwen? ning bisnisnya Kakang siapa Wira Ireng. Ngerempes bumi. Ya rengkes bumi. Ya melu. Sampean pada melu. Ya pada bae. Lamun pada melu, Heeh. persyaratannya Apa? Kakang ki kayone ki ning ngarep omahe ki pasang nambur. Nambur tulisan. Iya ana nambur ning ngarep omahe ki. Arane apa arane? Ya mbo arane maya Mampur singa Depok. kudu Organ. ora. Sandiwara. Sandiwara mah gede modale. Ya bener. Gendring. Kudu Mampur apa sih? nambur ku tak wacaku. Rumah ini dijual. Udah ke duit sampai coba kali. Arang anak-anak arep turune ngendi? Bocahku. Pasang nambur anu nama gaya bae wong anu. Bokot ramah. Sampean ku utang Bang Mekare saya mah ditagih bae ya. Kieu cerita apa Kang Mekar. Mekar apa epret Ning Semarang Malakas ngaran Mekar. Langka. Anaga kewer-kewer. Ya artinya ku sing aran wong perusahaan utang piutang mah langka Semarang langka Bandung. Ya, Tetep emang- are wong utang. Ya emang perlu, Blong. Ya perlu. Sing arep pertukaran ekonomi. Nah, Penting. penting. Bakal macet sebelah belena. Ya benar. Kuduk lancar kana kene. Nah, Contohnya. contoh. Kayak ning Semarang ki. Iya. Lamun kita bergerak baik, Nah. pemimpinnya langka ning genah, Langka. apakah rodokon mutere santer? Roda pemerintahan Semarang itu siapa sing arep ngantur? Lamun laka pimpinan ning kene. Pinter bocah e. Jadi kan Ning pemimpin kene pinter. Eman-eman kita belajar ning Ki Dalang Anom Ali Suparta. Ngaco wis. Mau kari bareng sama melu ngojek. Ajak kenemenen lokatan Drawa sih ra iki. karo anak ku gampang bae tukar. Ganti bae dalam Blong. pasaran. Gemblong. Oke. Sira ki weru beli pemimpin kita ki. Sira bae beluku. Ku si pengennya siapa? Ya den tak mama. Pengen dibeluk raden. Maksudnya mah kayak pemimpin kita ki bokat sira weru. Mendik loyonge. Siapa sih pemimpin aku? Siapa sih kan akil? Siapa? Patak siapa? Patak. Delong sange gani kene kuwi. Patak roak ta siapa? Sepatak bah. Pat- Patak warak. Oh, Patak Wara. Jadi pemimpin kula. Pemimpin di Semarang. Lanang ta wadon? Ya lanang. Iya. Weru sira mendik loyonge. Anune mah pamit karo gemblung. Ngomong karo siraku. Oh, mending. Bahasane ku cek Kang. Ngomongnya ku blong cari model kayak kenen mah kita magarpan selamat berpisah. Oh, sing bener. Singaran selamat berpisah soten bu kapan maning pasti bakal ketemu maning. Maksudnya Kita mari model kayak kenen wis garpan mbu mendi arep merek sejen kali ya. ngalih sejen. Ning merek sejen
Merek sejen sanduwara. Dudu Ya artinya garapan usaha dewek. seorang pemimpin usaha. Garapan usaha. Kuwi pemimpin apa? Ya justru kuan Kang sampean ku wong disegani. Nah, wong diwedeni. Wong diwedeni dihormati masa tole garapan meninggalkan saya begitu saja. Aduh, ketek. Lokatan. Artinya ku garapan kan yes kita memang kenen baik ya. Heeh. Zaman sekian singaran dunia rezeki wis lagi digelar. Ora kaurup sekarang. Ora kaurup. Heeh. Oh jaresek bae je mangkate. Ngomongnya kok. Iya. Tak deleng ning kembrung ku grembol. Gawa segane buntelan. Seorang pemimpin Buntelan seorang pemimpin. grebal-grebol. Grembol. Aduh. Nunggange mobilnya ku mobil kol buntung pasti. Pemimpin apa? Ari anu ku Kang, tempo tak kintil-kintil ku dideleng ku ae melu borongan tandur. Alah ya. Bukan pemimpin tandur berarti ya. Ya kayane mah tukang tempak. Tapi makenen blong Priwe man? Cakil uga sekabeh prajurit-prajurit Semarang. Kita aja ngeluh. Aja lok nyerah ning keadaan. Singaran perjuangan Jerbasuki mawa bea. Ku butuh pengorbanan bakal pengen sukses. Bener Kang. Mulane ning kono kita ayo bareng-bareng gati ning ngendi kaya pemimpin Mas Putra Batakwara. Ya ayo. Siapa sing mimiti arep mangkat? Sampean. Gula Tapi ari sampean mas termasuk wong tua. ning arep Ting bating anak bahaya atau anak apa-apa gak sampean ku. wong tua disit. Wong tua disit. Sing aran wong tua ku wis wareg mait. Wareg mangan uyah, mangan ceplik. Bener. Tapi nganggo ning arep. Manggun ngarep. Bagus. Sirakil arep melu bling gati. Ya Kang apa maning kula Melu. bawaane sampean. Heeh. Ya mung sampean ke ibarat arep nggati aja buru-buru gak Kang. Maksudnya? Ya sing darane wong buru-buru ki pasti bakal ketemu ora ketemu ning Tung-tung. tungtung. Oh. Beneran akeh anu mah ya. Maksudnya aja buru-buru sampean Teker ki. cangkeme gak ngancing petitir apa aja kana. Maksudnya delok gerada geruduk, toli beli rempuk, Ya bener apa beli? isin karo kabalan kok. Iya. Kil, Gula Kang. sejelasnya Mas Iraki butuh istirahat. Nah, Lah, bener. Karena gati manusia sejen gati benda mati. bener Kang. Contoh, Apa kudu? Contohnya apa? contoh gati ember. Ember. Anane pasti Pasti ning dapur. dapur. Tapi bakal gati manusia. Manusia. Ning endi parane? Nah, Aryo Aku tidak tahu. bener. Di para kesekian esuk kayak langka pasti mana? Nah, jadi jaluk apa? Mangan, Beli ngopi, ora. anu salto, trampolin. Oh, awak mungkin salto. Jadi pengennya apa? Jaluk bayaran kula Aduh. sampean ki. Akas bere iki. Durung mola pragat itu bayar. Awas sing darane jaluk bayaran ku pirang-pirang anune. Oh, Kang. ana maksud. Ana maksud tujuan. pirang-pirang Iya. dalane. Apa kun di arti bayaran? Dudu duit, Duduk. dudu beras, Ah, dudu jaluk emas inten dan permata. iya. Jaluk ke. Sing dijaluk kula, Hah? jaluk bayar soten rurungon kuping Kang. Loh. Oi, mana anaknya sampean priwes ya. Padahal maning lowongan ku anak salon kontrol. An- Semua dader masih pengen krungu bae. Ilatnya nyerimpet. Lagi cikil beli tarik sih. Kerok ke karo beling. Jadi pengen liburan. Nah, Yang ngomong sing mau. kula ki ngetes sampean Aduh Kang. muter-muter anggur men jaluknya Bar bulet menembang. endah. Isin, Gengsi ya. ana Raden kan Kang. Oh, iya, weh. Bukan kepilih. Sing nembang anak beli. Sinembang Iya. Aja watir Kang. Anak. Anak. Gemblong. Oh, gemblung maning. Cok nembang, Burut. burut. Ya. Aja. Anu kian rai kemang mang. Itu ganteng raine mah Kang. Ganteng kan ya? Begu kuno. Kama grup sejen. Kan sing raine kudup. Ya aku wis ngomong aku noh. Cok nembang bae Kang. Sira bega. Ya lah kemaning. Ya ngomong Arep be sapa? pengen nembang. Lah. Blong. Hah? Dinakin ki blong. Tapi awas padu semenit bae ya. Ya, Aja Bu. suwe. Jaga A wis mari. Bukan mana-mana nek nadane sejen. Ya cek nang intro bae kayak kono mas menit pesetan. Jadi sira sing arep nembang. Ya iya Kang. Awas request ki. Apa? Bos enom.
Lamunan cakil nembang arep request. Konon. Iya. Iya. Awas nok dia nak request. Yang hormati kanggo Bapak Panitia. Panitia. Panitia apa Kanggo ini? Buyut, Buyut apa? buyut, Buyutan. Bilal. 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 Oh, Buyut Bilal. Bilal. Seperangkat balap panitiane Ya. kabeh. Penontonnya kabeh. Iya. Oke. Ayo lagunya apa? Lagunya. Ya, apa bela? Cih. Nyunyu ga? Oh, jaluk nyunyu. Oh, ngerti bocah cilik ga? Yo nang, Ayo Kang. kanggo ngormati panitia kabeh. Iya. Kanggo bos nom nok yeyen. Sing ngintip Nyunyu. ki sapa kene syuting kita? Oh iya sing ngintip, sing ngintip. Oh, Ah, ya wong dewek. Studio. Kanggo Kang Wawan. Oh, Kang Wawan. Sing duwe Bintang. Bintang Ratu Channel. Bintang Ratu. Ayo nang, nyunyu nang. Nyunyu. Yuk. Yus, organe yus. Salam kanggo nok Lisa sing duwe keramat jati. Bener. Kanggo Kang Gepak sing lagi turu bae. Ajak larang kanggo nok Chelsea Formosa. Formosa. Kanggo nok Jipa. Heeh. Ya wis anak putune yang kabeh. Ayo. Oh, kanggo Mimi Dalong Bapak Satin mantan majikan. Mancing-mancing ayo. Ayo nang. Ayo. Nyunyu nang. Yuk. Ayo. Oh, pasti. Ajak larang kanggo Bosep Production. Oh, kok bareng ngenteni durung moni. Durung moni. Oh, salam-salam kanggo sapa blung bokat duwe kenalan. Ya akeh. Sok diwaca Maksudnya, kabeh. Kanggo nok Uus. Nok Uus, Sim ananing Saudi. Saudi Arabia. Kanggo nok Yati. Nok Yati, Sim ananing Tegal Gubuk. Tegal Gubuk. Wah, parek ya. Parek wong enek. Masyana, Kanggo nang Endang. Endar. Iya. Sing ananing Ning Hongkong. Hongkong, wah, aduh ya. Semoga selamat berbahagia selalu Eh, dan terhibur selalu. kanggo Nok Linda, Nok Linda. Nok Linda. Sing ana ning Taiwan. Ya. Semoga sukses selalu. Ayo nang, wis mau diturung. Aduh. Tahan. Tahan, Gil. Salam-salam. Kanggo siapa je? Ya lah kamaning Kang calon tuan rumah. Sing. Kangge Yayu Eeng sing rancahan. Ya, Kangge Kang Barong bos besi tua. Nok Eeng ya. Bener. Besi tua. Nang. Kangge Kang Abbas calon majikan Orang sing moni. Kang ciasem. Abbas. Ora moni. Bos listrik. Kanggo Kang Abbas. Kanggo Nok Eeng sing duwe plaza rancahan. Yuk. Kil, senggol kil. Yuk. Kil, Yun. kanggo nok rosa kil. Oh, Nok Rosa. Singanan Tegal Girang. Singaraning Tegal Girang, Nok Rosa. Lagi monitor kil. Siap. Request Bapak ya request. Nok Rosa singaraning Tegal Girang. Oh. Kanggo Mimin MC sing duwe lebiah. Oh. Wis pada Kesampet. tandur. Kesampet. Kanggo nok titi. Nok Titi. Titi. Anaknya di Singapura, Jakono. ning Singapura. Singapura. Iya. Nok Titi, halo Nok Titi. Kanggo sing duwe wilayah. Iya. Kanggo Bapak tim keamanan. Disebut tiba aku pada sawer beli. Oh, iya kok kepada tak kaingan. Kompak panitia. Ramper ya. Yuk. Ramper kok. Bersama Bintang Ratu. Kangge bos muda Bintang Ratu. Yayu Yeye. Terpikis kanggo panitia. Hey. Gonta ganti pasangan kudu berarti kang lanang lumayan Apa?
sumur kasur bisa. Anggo nok linda nok linda. Anggo panitia. Anggo kalapas. Kalapas. Maaf Juni. Karo wong suki, Karo wong suki. lara ati yen kakang oli ganti. Wonge ayu, ora gemuyu, yen mesem unyu-unyu. Anggo ajuan di Papet Tiara. Wong ayu, kakange rindu, rasa pengen ketemu. Kegoda rindu, pengen jangking, bareng mangkat ning penghulu. Bahagia bebarengan. Gunta ganti pasangan kudu berarti kang lanang lumayan pengen duwe wong wadon di asal bisa telon tapi eman anak walon sing sugi wis dialami sing rangga pernah nyoba sing prangan ake jalukan jadi pengen luru kayak apa dapur sumur kasur bisa kanggo angjuan di Papet Tiara Anggo panitia panitia ke. di Bos Muda Bintang Ratu Yayu Yeye kanggo angdoyong Age angjuan di Papet Tiara. Karo wong suki. Lara ati yen kakang oli ganti. Wonge ayu, ora gemuyu, yen mesem unyu-unyu.
kaya blung. Ora sia-sia. Berasa gemblung ora merawat ibu. Hari di sini tempe dicepeti 20. Engko sing anu ke Ang Juandi, Ang Juandi, Papa Tiara panitia kini. Oh, kene. Kok dalamane gak diantaraken. Karo gesrek. Kang, kapan saatnya, kapan waktunya Kang? Ya, kini mengkenen. Priye. Sila sebelah kene. Cari. Sebelah kene. Kene, blung. Sebelah deh. Hiburan wis. Perintah sing perlu dilaksanakan Nggih. kuduk dilaksanakan. Bener Kang Kuno. Karena apa? Pripun Kuno? Kian menyangkut nama baik kepemerintahan anak ing Semarang. Bener Kang. Sebab apa? Lamun beli ketemu kayak apa Semarang kejadian. Bener Kang. Ya, Koisun bakal merayap sirah kabeh Nggih. supaya aja lengo Pripun Kuno? wetan. Ayo Kang. Ayo. Cakil Bola. sing sabar ya. Perlu pengorbanan. Nggih. Kemblung. Siap ya belum ya? Ku merenggang santenipun lamat-lamat di ngawang-awang. Yo. Anak mimira sinangan minangkane bos sayur saking Tangerang dewek. Sareng Nuri sing duwe Taiwan dewek. Bapak Tiara nang mirengak. Sareng Kang Juandi ajalok lamun. Eman-eman wong seduluran. Nok Nuri sing duwe Taiwan matur kesuwun. Bapak Tiara sareng Kang Juandi keki. Anake mimira sinaiki minangka bos sayur saking Tangerang dewek. Bos sayur Tangerang minangka anake mimira sina masih ngormati. Tanturarang figuraman dirunjang mangsa burungan. Bapak Tiara dirunjang mangsa wandean. Sareng Nok Nuri Ekdim sing duwe Taiwan dewek. Kang Juandi masih nyakseni bos sayur minangkane wong Tangerang dewek. Anak mimira sina bos sayur saking Tangerang. Minangkane kang hormati wong becik-cik. Sirine digawa mati. Ada kang kegawa minggat, kegawa minggat. Nok Nuri sing duwe Taiwan kang hormati. Sareng Bapak Tiara kang Juandi kang nyakseni. Mimira sina bos sayur saking Tangerang. Sarjana ragane panggang batin esi. Nok Nuri minangkane sing duwe Taiwan maka hormati. Jalur Jawa pemerintahan lumayan. Nok Nuri sing duwe Taiwan maka hormati. Bapak Tiara sampun lali selawase. Anake mimira sinaiki bos sayur saking Ayo Rayi, Tangerang. diiring kakang rebes bumi ya. Iya. Nuri sing ditembangi. Nok Nuri minangka sing duwe Taiwan.
Bapak tiara sing hormat diajak lalen selawase sareng kang cuan dine kedina jelok digawe lamun digawe sayur saking Tangerang sarang nok titine gede minang kasinganan ing Singapura Papa Erian Mama Erian aja lali selawase Mama Erian Merian nangkane ana sing Singapura Marang Sari ninggalaken tempat panggonan paribasane nyulusuri dalan sing setapak nanjak gunung temurun jurang maksud lawan tujuan mulai sing dadi keturunan kaya dene kacung Adipati Patakwara nok nuri sing gue taiwangan papai tiara kang juan di kang hormat jadi pejabat ning pemerintahan Kudus ora biasa kelawan seprantine ninggalaken panggonan tanpa permisi kelawan wong tua isun sebagai wong tua wadon rasa keder ning pikiran mimi rasmina senten minangkene po sayur saking Tangerang maka hormati kudu berbuat apa riwis kayang kene sebab orang kaya biasane yen biasane mangkat tugas permisi ibu Patakwara karep ninggalaken Semarang tumekaning pemerintahan Kudus jaluk doa kelawan restu tapi ning wulan-wulan kin nganti wis lawas ning jamane anak isunku laka tembung lawunge laka kabar kelawan beritane Papa tiara kang hormati Marang Sari sebagai wong tua wadon ya pikiran publik karu-karuan sebab singaran anakku sempalane ngawak blenake anak larane anak bahagiane anak tentune kerasa ning isun sebagai wong tua wadon mudah-mudahan baicu awakmu ki sehat-sehat baik keberadaane aja sampai terjadi sing beli-beli pos sayur Tangerang minangkane Mimi Rasmina aja rok lamun sampai sekabe para bawahane rewang gawe nguleti sing dadi anak isun Patakwara tapi angger durung anak kabar kelawan beritane durung nemokaken ngendi keberadaan ya Allah kudu priwenisun ki ngomong mengkone Gusti Sultan Hadi minangka pimpinan Kudus sedangkan singaran tugasku kewajiban kudu dicumponi ning tiap dinane sareng nok nurine kedik sing duwe Taiwan dewek mapange tiara iki sampun lalek melaku sampai bringada harus tekang batas wilayah Semarang berarti kini wis metu sing Semarang berarti sungkia jagat endi kini ning toang-toang langka menusa sing liwat arep takon-takon ning sapa apa sih balik maning bae ta ya Marang Sari apa sing lanjut perjalanan
Ya Allah, bingung temen marang sarining pikiran. Nok duri sing duwe Taiwan dhewe ngajalok lamun. Apa sisun kumana bae ta ya Mang Kudus? Langsung takoning Gusti Sultan Hadi. Apa sih saking sibuke takono ning kananeku? Apa sing lembur bae takonon kerjaneku? Sampai wis kelalen karo wong tua wadon kader mungkari siji-sijine cung ibuku. Ramamu wis langka mundur sing alam dunya. Bos tanggerange gede minangkane mimirasina. Mimiras minanga bos sayur saking Tanggerang. Ternyata nih saberangkana kali make pedesaan ya. Ake rempeg-rempege ireng-ireng wong. Mang. Seberang anak kali sih ya. Anak apa bu? Aduh, ada sinok, ada si ngebu. Beli kacik kita makin nih. Jadi pengennya apa? Ya, kaiter. Dibeluk nok yang wis rada tua radak ini awas aja tua. Nah, iya Wis apa rada ibu tua. beluke? Dibeluk ibu yang kita kudurung duwe mantu anu mah. Iya, ari kan si ibu putune siapa? Di mah. Ah, pocakku. Anaknya kita durung kawin-kawin acan. Nang antoniren ya nang ning kene. Iya bu, mangga bu. Tolong ibuku gelendeng basic mau ku kelangan apa sih bu? Kelangan anak sih ranang nat. Oh, konon siapa sih bu anaknya bu? Ay buru-buru dengan anak kita. Bu. Si Patak. Oh, patak kira atau patak roak bu? Patak warak, patak kira. Sira mah Oh iya ya bu ya, kan kayak bu ya. Gusti Patak Cina kayak bu ya. Aja Patak Cina. Oh iya kan mana pinggir patrol ya bu. Patak Cina. Patak warak. Oh iya, medis ya anak ibu neko. Bagenaran Patak warak jabatannya Mas Senopati aja sembarangan. Oh, kuno ya bu ya. Ya kuniku ngilang sira kayak duit anak kita ku. Duh iya ya bu ya nih tuh. Kita ngulet amprak-amprakan sampai tekan jagat kene kiki nih jagat apa sih kini? Anu kini bu Bango 2 bu. Oh Bango 2 blok endi nang? Oh kecamatan Kelangenan bu, kini bu Cirebon kini bu duduk Bango 2 Dermayu oh, duduk. Serius Bango 2? Iya bu bener bu. Ya kolor buat Manggegoro Bango 2 Cirebon ya? Iya bu bener kuno bu. Acara apa jak ini nang? Ih. Acara unjung-unjungan Buyut Bilal bu. Alhamdulillah Buyut Bilal lagi dunjungin dengan anak putune. Iya dengan bu lagi mermule bu. Iya, Jar dewek maningan semene ramai heki. Ya wis andon ririn ning Mbah Buyut Bilal sing lagi dunjungin dengan anak putune munggia angsal berkah kelawan barokah. Ya amin bu amin. Dinakien dihibur kelawan Bintang Ratu bu. Bintang Ratu Slendra. Sendra itu Slendra bu. Hah? Apa? Sendra. Sira masalah ngomong. Bakal Slendra mah gamelan. Salah prungon sira mah. Sing duwe nok yeyen sing paling cantik imut-imut. Iya bu nok bener bu. yeyen sing cantik glotik. Iya bener kuno bu bener. Ayo kita lagi nom. Ngalem dewek bae ya bu ya. Ayo pada dihormati kanggo masyarakat kene kabeh bae kanggo bapak-bapak panitia, ibu-ibu panitia. Iya bu senggol-senggol kabeh bu terus bu. Senggol kabeh kanggo sing duwe live streaming syuting bareng apa kene syutinge nang? Bintang Ratu Oh ya Production. Bintang Ratu Production sing duwe nok yen nang tetep demennya diputer spesial kanggo bapak ibu panitia masyarakat kene kabeh bae. Grogi kita bakal dalang mimi sinden tuh. Ayo nang tetap demen spesial kanggo bapak panitia. Kunjungan Mbah Buyut Bilal. Wis nyanding durung bapak panitia nih diajak juga jadi dewekan baik. Ditanjakin bakal nanjak kita nanjak dewek ya. Ya. Kangge bapak panitia unjungan Mbah Buyut Bilal.
hari ini